kapur-puri sang pamor pengerat mring sahanan ingkang mring kanan siheng kasih Wilahing awigna mastu Rama Sidom awigna mastu Rama Sidom silat mring Hyang Jagat Karana sirang tondo kawisesaning bisana sono sinambung langning belum wis tumaksil stantun lambang Buddha Jinandra putra katela tetula-tulat mrih rabding parebya winisuda trahing kang dinama Dama pinardi Tameng Lalata Rawiran kula papa wisubara pasiten pawruh sadenga tinandur tangkar tumangkar kawiyan dadi gunung-gunung bebanjengan angrang sang langit lenggak-lenggok lampahe kang mijil saking sendang bening tirtandi ilune kang minara para pranun kang tinampi wadhuk brentung-bentung kinaru henglani sawah meyang pategalaning Narakisma mokal pangling tetani basan datanana bumi sak cengkakeng sela sadaya tinanduran kang murakapi pandya Bathari Sri anggelar pasabinan Yayah Rukmi sare kang pinanggo pratiwi pategalan kula jeneng kang rembya godhongane ambek kowe nganti kaya manglun witane pala kependhem pala kesimpar pala gumantung sadotan kujiwa sinawi tukulan kang mawe kesarasaning diri Iya raja kaya dewen sansaya ngrembug lampun sangak glaring manggunan lampun wanci sarap surya samya bali mring kandhange sowang-sowang. Tatanana carane kandhang anggo nanjing malang lebet tebih saking tindak Durjana Jeti. Samya sayog seka kaptya kaluhing nusa bangsa tuwin negari ing Dwaraka. Kenging binasake negari ing Jenggala Manik nalika semana lagi manjing mring jaman Kencana. Panjang punjung pasir pawugra jinawi Gemah Haripakarta Tata Turta Raharja dasar negara kang gedhe bore. Padang jagat tidur kukusé turta kun carane. Turta kasusure manca praja lah sinenta wau. Ingkang asta pusarangan del bangsa negari Dwaraka. Menangira den ucapna dasa namane Sanata dasa 10. Nama wis mestani jejuluk Sang Nata Prabu Sri Bathara Kresna. Nalindra pepakuning bumi ingkang angguang jejegaken kautaman risak jega lenggah ing madyaning dampar cana. Datan mantra-mantra sipating ubata yayat dewaning kabagyan Sang Hyang Bathara wis nanging jawantah. Binayang-bayang sang jaring para hapsara hapsari. Kawis ketingal manggu ketanggu Jaka paloro-loro banyak dalang arda walika sawenggaling kidang kencana kang sarwarna. Katon sewanipun sangya para kadang miwah sangganing para senopati Nayaka dan Punggawa muwung ingkang lenggah wonten sak pepengaring Sang Prabu Sri Bathara Kresna. Mung satunggal garba ruci senopati negari Ndrawati Sang Raden Arya Setyaki ya Raden Tambak Yuda ya Raden Singa Mulang Jaya. Mung katon wiswanipun Sang Nindya Mantri pangarsa muka negari ing Dwaraka bedalem ing widara kandhang negeri Sang Rekyana Patih Udawa ya Sang Rekyana Patih Kresnengkara. Mung mula sanjaning loro kaludas ingkang samya ganting pasisiran jejel yen rapet pepet pipit parsasat topan denggol datan pasala. Labet sing kadhaing manusa ing Jawi ambludak gendera nontek umbul-umbul kekiterangan danu yain mondeng mangsa labu. Payumega mendirik jamu barat ing mangsa rendheng. Tumbak ing rangap pindhane kadya jati ngarang ing mangsa katiga. Prandiring mangke Sang Prabu Sri Bathara Kresna nampi wiswanipun ingkang putra Nalindra ing Raju Tresna. Nenggih Sang Prabu Setija Bumantra Kasura. Ya Sang Bumantara. Prandiring mangke tidhem permanem madaning masewaken negari Dwaraka nadyan godhoan datan ngobah samira datan mampah kabar sumung swaraning paradonga yang manglik ing Maranggana sigur murwani pangandikan datu kumangling wijining panduka Sang Prabu Sri Bathara Kresna dereng kapedharing lisan
Niwangsa mono mangadili niki. Ana sasmin tara. Wong bawana langgeng sinunggi datanawrat. Ora mengko dhisik Kakang Patih Udawa, Kakang Kresnengkara. Marmane ndadekake kaget pekenira Kakang Patih Udawa wondene jeneng Poring Sun Wiji ana ngarepaning manira. Kakang Patih Udawa. Mbah nut-nut ninggi diwaji semban kula. Penganyuman kula ndring Madyapada prating delahan. Gusti kula Sang Dewaji Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Sinuwun paduka miji dhumateng wiswanipun ingkang abdi kepatihan ing Jawi sanget damel kwatos sing manah pindharan salomba pinanjer ing alun-alun Kumitra Caruk Maras. Nanging sowan kula sareng wonten ngajengan paduka tebih saking raos kemarasan sinuwun keparing kang abdi kepatihan cumadung dawuh kula arsa mabuku Susilastawa midhangetaken sabda panduka paduka Sang Tata Sinuwun Prabu Ndrawati. Ya inuk-nuk marmane sira ingkang dadi badal wakil ingsun marata diake pranata tata rakit ing kaparajan aturna maring panjenengan ingsun samendang jana nganti geng karempin. Prawing sampun paduka dawaken tartentu kula mboten badhe suwala. Sedaya para kawula dase negari Ndrawati samya manunggal tetunggalan dados tunggal akaluring nusa bangsa tuwin negaring Ndoroko. Mandhapipun dumateng para abdi keperjurit inggih boten kendhat nggenya tansah gladhen olah kridaning aprang. Sawanji-wanji praja paduka tempuh marang buka tartentu boten badhe ngepuk unca paduka Gusti kula Sang Tata. Ingkang abdi kepatihan remuk kasawurna putung semonggo kabandhem sinuwun. Nuk niki. Gawe bombong sartane marem tiasing sun teka jangkep kang dadi aturira. Marata diage karyan ingkang utama tindakna slamasi urip Kakang Udawa. Mriki sampun paduka dawaken tartentu kula mboten badhe suwala. Ora mengko dhisik kadangipun Kakang Yayi Setyaki Dimas Singomulang Jaya padha kanthi Raharja. Saksuwane Dimas Garbaruci ana ngersanipun Kakang. Nuwun apil pasang klimat tabi. Dinebi nengi laduri dumawahing tawang tuwang linepat ning tolak mandu Koko Prabu. Amiji dhateng piswanipun ingkang rayi Garbaruci parang wilujeng sowan kula tebi saking Rupita. Kula ngaturaken sembah budhe kula katur. Iya, tak tampa pangestunipun Kakang Tampanana. Sampun saged gen kula pundi. Ora mengko dhisik, ora pangil ingkang praptana ngajenganing sun. Ora kejaba mung atmanjaku ngraju tresna, anak anungan nindita. Bocah mursid bisa mikul dur mendem jero marang wong atu aja mung kandhek ning mangucap. Nanging kababaro dadi pakarti setija Bumanara Kasura. Saksuwane anakku cah bagus Traju Tresna nggih, Aratu Traju Tresna. Padha kanthi Raharja saksuwan mono ngersaning wong atuamu Dwaraka. Anakku cah bagus setija. Nunamit pasang kali mantap bitino bino iki ladul dumawahi tawang tuwang. Linepat ning tulak manu. Ya jagat pangestu karo wayahu Bathara jagat nuwun mangke Kanjeng Rama. Antuk berkah pamujinipun paduka Kanjeng Rama saha pangestuning Jawata. Sawanipun ingkang putra Raju Tresna Punara Kasura mboten manggalangan setunggal punapa sawan kula wilujeng kalis ning sambi kula tebih saking Rubida Kanjeng Rama. Mboten langkung kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk sandhap pepodo paduka Kanjeng Rama. Ya sembahmu tak tampa anakku cah bagus ora pangestuning sun wae Tampanana. Sembahipun tiyang sepuh arsa dayani dhateng gesangipun Kang Putra. Pariwaksa kula cancang puceng peni dumawing widangan kapeteking jojo rumeketing perdaya ndadosaken cahya nercahya daging rakayiwanen Rama Prabu. Ora lewat parawiga nunggonmu ngadhep sampun betun kirang prayogi. Setija wonten timbalan ngembil kamardikan sekawit pun Rama bakal nanjaken lan nimbali kelawan jeneng para. Wondene apa ta kang dadi wigatine nggonmu sawanane Raja Negara Ndarawati teka beda kelan padatan ingkang wis kelakon sawanmu tanpa tinimbalan anakku cah bagus. Menapa sekintenipun kula sampun dipun kemarangaken wonten ngajengan paduka Kanjeng Rama marata diage ndak paringi purba asisa matur sembah nuwun Kanjeng Rama. Sawanipun Kang Putring Traju Tresna sepisan ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk sandhap pepodo Kanjeng Rama Prabu Ndarawati. Wondene tungkap angka kalih. Wonten pundi malih lampah kula
lan sinten ingkang badhe nuntun dhateng gesangipun Kang putra ing Raju Tresna. Senajan to kula menika Nalindra nanging ewa semanten sepinten agengipun derajatipun Nalindra menawi kula tasih nggadahi tiyang sepuh ingkang tasih sugeng paripurna wonten ing Madyapada pramila kula kedah tansah mboten kendhat tansah nyuwun donga pangestu lan sabiyantu senjata pitulung wonten ngajengan Paduka Kanjeng Rama. Ngemuti dhateng perkawis negari Raju Tresna ingkang sampun wonten tigang candra ari kalenggan sak mangking taman Magebluk Kanjeng Rama. Kula sampun kupadi syarat sarana karti sameka Ki Murih Waluyaning Raja negari Raju Tresna nanging sak mangke magagar wigar datanantuk karya. Pramila sak mangke gandeng kaya-kaya sampun bingung kadhi sampun boten wonten tinggal maling Kang putra Raju Tresna sampun boten saged nyumurupi kados pundi anggen kula badhe gagapi dhumateng perkawis menika. Pramila gandeng Paduka Kanjeng Rama sesembahan kula menika Nalindra ingkang saestu saged damel pepajar dhateng manahipun Kang putra Raju Tresna. Samangke kula nyuniku pamrayoganipun Kanjeng Rama Murih Waluyaning Raja negari Raju Tresna. Rama Prabu ya jagat pangestu wayahmu Bathara jagat gawe kaget sotaning wong atuwamu teka sak mengko nampa penangisian majaku ing Raju Tresna ngendika yen to sak mengko negara Raju Tresna ke Taman Magebluk nggih Setija kula wonten timbalan kaya ta dene kepasang yuja katuji nginu sartane kaya dene ingkang aran Kodrat wis tumapak ana ing sak ngarepanmu nggih pun Rama lagi wae Purnama sasmitaning dewa wangsiting Jawata kalamunta Jawata bakal matedhake wujuding kanugrahan ingkang aran Wahyu Manik Imandaya trutuhku Marasari mangertya kalamunta dewa paring dawuh sok sapa wae najan to kawula cilik ingkang keduga bisa nggayuh sartaning kadunungan wujuding Wahyu Manik Imandaya keduga sak mengko bakal tipinardawa kamulyane. Mula kang saka kuwi nggih gandeng tak kira jeneng para kuwi uga putraning Nalindra uga kalebu putraning dewa. Marata Dyagi mbok menawa jeneng para Setija bisa neter marang ketrimaning uripmu sak temah bisa nggayuh Wahyu Manik Imandaya Trutuku Marasari temah bisa Waluya Nirmala temah jati jati temah mulya negaramu nggih Setija Narakasura. Waduh Kanjeng Rama saestu bombong rosing manahipun Kang putra pun Setija. Pramila sapangkin wonten pundi maragi kula kedah gayuh lan wonten pundi papandhungipun ingkang pinangka lantaran anggen sakmangke dewa badhe matedhaken kanugrahan Kang Awasta Wahyu Manik Imandaya. Marata Dyagi miturut dawing dewa sabdaning Jawata miturut sasmita ingkang wis ndak tampa Wahyu Manik Imandaya sakmengko bakal tumedhak ya ana lantarane mapan ana ing pertapan guwa Karinawa sawana nglebur tapak asta sartane sawana ngrsaning pandhita ing guwa Karinawa ingkang peparap Sang Begawan Sukmaningrat. Marata Dyagi Setija netera marang ketrimaning uripmu sakmengko dina iki uga tak utus supayane budal mbok menawa bisa dadi lantaran waluhaning prajanegara ing Raju Tresna. Waduh iki prasta dawuh Paduka badhe kula candhingga jimat wale-wale menapa dinten sak mangke iki sak menika uga kula badhe nyuwun tambahing pangestu badhe sowan wonten saring Sang Begawan Sukmaningrat. Marata Dyagi balang puja puji santi rahayu lanang jurit munggir Setija anakku cah bagus. Saking pasewaken negaring Dwaka
nenggih putra Ndrawati nalendring traju tresna wau. Den ladening nata Ndoraka Sang Prabu Sri Bathara Kresna sangka gedring tresna wonten ngarsanipun kang putra nata Ndrawati tansah angulat marang tindhahing nalendra traju tresna. Den dulu saya tebih temah ical kakedhepaken Sang Prabu Setijaba Mana Kasura kedadak kabireng aloki Sanjung para kawula tasih sanya maratelaken bilih wonten ayakaning praja ingkang swanten negari Ndoraka tansanis kejawi namung Pandhiting Sukalima Sang Tapa Begawan Durna minggah ing Datalaya sinambi jejekitan arep pepeh pindha sata metarangan. Sinongwati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra bale lumut tambre kanggang awit padha dencengan yu jagat pangesungara Setyaki wonten timbalan sak wetara wektu nggonku tansah anyawang marang budayat majaku traju tresna dumadaken alok ing para kawula padha ngandhake yen ta ana sawijining daya ingkang ngeduga bakal sono ning praja negara Ndrawati ora pangling Paman Durna ing Sukalima wilap jagat Dewa Bathara. Monggo kadang usuwanipun Begawan Durna menika. Ya lungguh kang marayoga. Sampun boten kurang marayogi. Nun mangke bapa penemban Sukalima. Rawuh wonten Praja Negari Ndrawati ingkang putrapun Sri Bathara Kresna ngaturaken pambagya raharja kunjuk wonten ngarsa paduka bapa penemban Durna Sukalima Paman Kumbayana. Kentas waru gembal manyar-manyar
Dok neng dungkul wana alas dadi wana. Oh la taala. Samangke sowan kula wonten negari Ndrawati kairing jatelan. Sowan wonten ngersanipun anak Prabu Sri Bathara Kala. Anak Prabu Sri Bathara Kresna anak Anggir Ndrawati. Oh, Pambagya Raja sampun ingkang paman ing Sukalima Tambi nggih. Wilujeng sowan kula, mboten langkung kula ngaturaken salam taklim kula konjuka wonten ngarsa paduka anak Prabu Sri Bathara Kresna. Kaget sotaning manah kula Paman Durna. Nggih, sampun adat sampunipun. Kasing krompiang-krompiang kae. Kae mbok dinae dhuwit wae terus kon lunga jajan ngono. Inggih. Kaprayogaken lenggahipun Paman Durna. Sampun mboten kirang prayogi nggih, sampun mboten kirang prayogi. Wah. Kula samangke mlampah tumuju wonten negari Ndrawati mriku sedalan-dalan wontenipun namung wayangan. Kula sedalan-dalan mlaku, pendak enten bali dusun mesti niku enten wayangan. Pendak enten bali kelurahan mesti niku enten wayangan. Pendak enten wayangan mesti enten otruk. Inggih. Sampun boten kirang prayogi sowanipun keng Paman Sukalima nggih. Paman Durna wilujeng rawuhipun. Udawa iki. Inggih, Paman. Ya. Antuk pamujimu slamet sowanku ora langan suwiji apa Udawa. Ha iya non. Bekti kula katur. Tak tampa pangestuku tampanana. Sampun sanget kula pundi kaprayogaken rawuhipun. Kaya wis ora kurang prayoga, Udawa. Durna padha slamet. Lho apa? Setyaki liyane basa ngaturke Pambagya Raja karo aku kok kowe jangkar karo aku ki. Kowe aja klewa-klewa lho Setyaki, kowe aja sak gelemmu dhewe. Elek-elek tuwek-tuwek kaya ngene. Nanging aku sarjana hukum. Magister pendidikan. Ning Sukalima aku ki tansah dhat sinudarsana. Aku tansah dikaosi dening para siswa-siswaku. Derajatmu pendhita kira ning pertapanmu. Derajatmu nujung pujangga kira ning negaramu negara Ngastina. Nanging yen to tekan kene. Derajatmu padha karo Setyaki. Mula ora ndadekake suwijining perkara yen to aku ra basa karo kowe. Ya wis. Lungguh ning nggon bedhug karo mlirik. Ya Setyaki tak tampa. Ya ora apa-apa. Slamet tekaku, slamet. Bektiku katur ya Setyaki. Tak tampa. Wis ben ngono sisan. Tak wawahi adat sisan men. Aku ngaturke bekti wong kono ora basa karo aku. Numangke Paman Durna. Kados pundi kere? Mboten ateges kula koma wantun lancang nanjaken dumateng wigatosipun Paman Durna. Nanging ambuk inggih kala paring sabda pangandika. Menggah wonten wigatos punapa sak mangke kepareng rawuh wonten praja negaring Ndrawati. Menapa kula sampun dipun keparengaken paring pangandikan wonten ngarsanipun anak Prabu Sri Bathara Kresna? Inggih, walih-walih menapa sumangga Paman Durna. Kandang bleguduk manyar-manyar. Somalole hawala gamanaga kula goprit kantil buntuting selikur. La dalah. Nggih, matur sembah nuwun. Sadarenipun swanipun ingkang Paman Sukalima ngaturaken pudya pangastawa mugia konjuk wonten ngarsa paduka anak Prabu Sri Bathara Kresna. Sampun sanget anggen kawula pundi damel bombong tias ingsun Paman Durna. Nggih. Kapangka kalih nggih. Sowan kula mriku mboten saking pikajengan kula piyambak. Sowanipun ingkang Paman Sukalima menika mboten saking kekarepan kula pribadi. Awit tangeh kelampahipun kula wantun sowan ngersanipun anak Prabu Sri Bathara Kresna ingkang estu dados nalendra pepadhanging jagat. Sernyatanipun anak Prabu Ndrawati menika nalendra ingkang atite Sang Hyang Bathara Sumaning Sang Hyang Bathara Wisnu. Pramila samangke
menawi mboten wonten ingkang dawuh, mboten wonten ingkang ngutus lan ingkang paman Sukalima, tartentu sengara kula wantun suwan majeng wonten ngajengan paduka anak Prabu Ndarawati. Lajeng sinten ingkang ngutus dumateng kula? Oh, kampuning ana nggih. Sak mangke suwan kula mrika tebih saking negari Ngastina kula dipun utus dening anak Prabu Duryudana kapure sowan pirsanipun anak Prabu Ndarawati. Ingkang wigati nggih menika nyuwun senjata pitulung bab walyaning praja negari Ngastina ingkang sampun wonten Sapta Candra rikalenggan sak mangke ketaman Pagebluk, ketaman Welaing Jawata inggih ketaman Siku Dendaning Dewa. Wonten anak Prabu Duryudana paring dawuh dumateng kersanipun ingkang bangsa kalima mulih menapa ingkang dados syarat srana walyaning praja negari Gajahhoya mboten sarih jawi wujudipun kaca paesan. Kamangka nuwun sewu. Ingkang nami kaca paesan menika namung anak Prabu Ndarawati ingkang kagungan. Kaca paesan menika pusakanipun anak Prabu Sri Bathara Kresna. Mboten saged oncat saking negari Ndarawati. Pramila sak mangke sowan kula menika namung badhe ngemis, nggih, namung badhe ngemis dumateng paduka anak Prabu Ndarawati. Kersa paring wujudipun kaca paesan sak mangke kabayang wonten negari Ngastina kinari walyaning praja negari Gajahhoya nggih. Oh, ya jagat pangestu ngoro Paman Durna. Kula wonten timbalan. Sewu lepat aturipun ingkang putra Ndarawati diagung pangaksami. Menawi sak mangke Paman Durna badhe nyuwun ngambil wujudipun kaca paesan, pangestunipun Paman Durna kaca paesan dinten sak mangke mboten kula beta, mboten kula cepeng. Lho. Kaca paesan mboten dipun asta dening paduka anak Prabu Sri Bathara Kresna. Inggih mboten. Lho, dateng sinten? Lajeng sinten ingkang ngasta wujudipun kaca paesan? Sampun wonten tigang candra menika negari Ndarawati ugi ketaman pepeteng. Sampun wonten tigang candra rikanggan sak mangke negari Dwaraka ugi ketaman Sapu Dendaning Dewa. Pramila kula ngrumaosi gandeng menawi kula ngasta wujudipun kaca paesan kula kinten kawontenanipun badhe mbebayani. Pramila kaca paesan kula pasrahaken wonten kersanipun kadang kula Garbaraji pun Dimas Setyaki. Lole kentas waru kempal manyar-manyar do ning dungkul wana alas dadi wana. Oh, lah dalah. Inggih, kula sampun saged mangertosi. Pramila sak mangke menawi kaca paesan dipun asta dening Pak Raden Setyaki menika. Menengapun menapa kula dipun parangaken kula sesambetan kalian Pak Raden Setyaki. Inggih monggo mawon. Awit nuwun sewu dipun maringaken menapa mboten menika namung purba wasesanipun Yayi Setyaki. Setyaki wonten bal. Marata maju. Kaca paesan pasrahna nursani Paman Durna mbok menawa ana pirembugan saka kowe. Nggih, wis taken dawuh. Setyaki tinunggul gadanira kang tumandang Durung apa? Ora apa-apa. Maju rene. Ngapa aku ning kene wis penak. Lende-lende Udawa. Jarimu kowe arep ngambil wujuding kaca paesan. Iya, heeh. Rembugane karo aku. Perkara tak pasrahke apa ora, gumantung aku maringake apa ora. Mbok diparingke wae neh. Wis ta? Mangane gelut. Ora ana wong gelut yen to kowe wani maju mrene. Yakin? Tenan. Enggak bohong nih. Gunane apa aku ngapusi? Aku nayakane praja, aku ngunggurke ratuku. Padha karo aku wis nerak Subasita. Gandeng iki wigadir karo Brahmana sing dahat Sinudarsana Sang Tapa Pandhita Durna. Mula aku ngaosi karo kowe. Guyu mulih ngece. Ya, Setyaki ya. Kene marang Tadyaki. Pasrahna wujuding kaca paesan. Sak mengko bakal tak boyong tak paringake ngersani anak Prabu Duryudana Ngastina. Gandeng kaca paesan kuwi dadi srana walyaning praja negara Ngastina. Mara pasrahna. Yo.
Apa kaknya? Kaca paisan ki mapane ning sak jroning kulit sak jabaning daging. Yen to pancen kowe ngarepake iki sing mbok jaluk Endi? sawangen kaca paisan. Endi? Lah kok tak sawang ora ana. Yo, tapanono. Bejane kok siadi tak sasmitani kaya mangkono mau teka tanggap. Wah iki. Kula pun dikode kalih Paduka. Merga kula pun niteni Durna niku teng endi papan mesti gawe kisruh. Ora wayangan, ora jejer, ora jatilan, ora dangdutan, solawatan men Durna kalih mendem. Iya. Ha iki. Setyaki Wonten dawuh. walih-walih apa senajan to kahanane wis kaya mangkono mesti wae Durna ora nrimakake. Merga sangka patrapmu ingkang mulasara karo Durna. Nanging kondanging jagat kuwi wis padha nyekseni yen to Setyaki karo Durna selawase ora bakal iso rukun. Lah inggih. Menika kedah menika. Wonten pundi-pundi daerah menika Yayi Mas Setyaki kudu ngantemi Durna. Nek Yayi Mas Setyaki mboten ngantemi Durna, penonton kecewa. Awit Durna menika dados leletheking jagat ngono. Iya Udawa iya nggih. Bab katentreman negara Ndrawati mangsa borong tak masrahke ngersani Yayi Setyaki. Nggih saken dawuh kula samangking badhe ngunduraken para Sata Kurawa. Mangerti yo. Yen to sak mengko aku tinimbalan sowanku ngersani Yayi Prabu Kuntadewa ing Ngamarta. Aku kudu sowan nursaning para kadangku para Pandhawa. Sababipun ana wigating yang ora bisa ndaturake ning kene. Mula kang saka kuwi aku sak mengko iki uga ingsun bakal lumawat alun-alun pepungkuran. Sartane bubana kang padha sebo ingsun kundur kedaton Setyaki. nggih saken dawuh. Ndherekaken tindak cengkar watu Kanjeng Koko Prabu lan kula badhe nyuwun pamit matal wasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik kaya srana dawuh maneh Setyaki. Purnagati ning Mananggilan. Arsa sangoto kundur kedaton jeluk saking dampar cara kinabin gambaran gading. Kadharaken sangjaring para mban jedi manggung tanggung Joko paloro-loro. Yayah roping samudra ing daratan. Candrani Sang Prabu Arsa mandhap saking dampar cana yen Cirandra pindha jawata karing widodara widodari. Oh